iki wah wis akeh banget sing padha nyuwun lagu ning ya engko gampang diaturake mburi ya no. Ya Caping Gunung sik diaturake. Arep cara Madura apa cara Ngayodya? Cara Ngayodya sik. Ya. Urut mrono sike. Oh ya, heeh. Cara Ngayodya bawane mengko terus lagune cara Madura. Caping Gunung cara Madura eneng wis aja kuwatir. Sing nembang ya ana, sing nembang ya ana. Ya Piyai Madura, Piyai Banyuwangi ning iso nembang Caping Gunung cara Madura. Ya, wiwiti sindenmu pira? 9 iki no. Oh ya, alhamdulillah iso ngaturke 9. 9 seragame kembang-kembang. Kaya wong arep ngirim. Ha iya. Ayo, anting gawe wis. Iya. Nggih. Ya. Ha iki engko sing nembang cara Madura anting lambang sih. Asline Banyuwangi ning kok iso nembang cara Madura. Saiki bawa cara Ngayodya sih. Nggih. Kok usek wae iki ngopo to? Iki lho. Benakne. Benake apa? Iki lho kok ora penak meni lho. Lah penak kepiye? Lah kok isih nyoso dingklek kowe dhewe kok ora kepenak. Sik ta. Ayo Mas. Nyanyi ora? Awake semono kok dingklike cilik. Mula ya mengarep blender ngiwa blender nengen. Iya. Neno ya Ting. Saben bengi. Wah, suarane wah cantas nek iki pokoke. Ya wong Banyuwangi iki nek ngomong bengok-bengok ngono. Nyawang kowe iki ngopo bar bawa kok melet barang iki? Ayo karang isih, Bu. Hah? Wedi. Soale kan aku terbiasa Madura to, Pak De. Heeh. Lah kuwi wedi nek tibane salah ngono lho. Ora apa-apa, ora masalah. Engko tak kelongi. Hah? Piye lambemu muni piye ki mau? Mengko tok kelongi. Aku tahu wong ngelongi bayar ya. Wong penabuh do nabuh karo ora ya tak bayar padha wae. Melek karo merem ya tak bayar padha wae. Apa masane aku do aku ki madhep-debok ora weruh penabuh sapa sing do merem-merem weruh aku. Ngerti ya, mak ngerti urung wiwit wayange ana sing wis ler-leran iki aku ya wis weruh. Lah iya, sinden kleru ya ora tau tak longi aku ki juragan sak apik-apike juragan. Latihan njaluk tukoke rokok ya tak semayani aku ki kurang piye. Ngecak meneh. Sing ora sangguli mbukan wae no ape taces-taces. Yo, Mbak Agnes, yo. Yen memajang mung karo jenor kuning yo sinden-sinden ki yo saperangan ana sing katon luwih ayu nek nganggo klambi kembang-kembang. Anting ki yo biasa. Iya. Malah luwih luwuk. Iya. Agnes ki lumayan. Iya. Sing ketok apik tenan ki ming Orisa. Wah iya. Ika yo biasalah. Iya. Elisa yo nganggo kembang yo biasa. Iya. Tatin yo nyememek. Terus Ayu yo apa kae mak kok geger. Lah sing arep soalé ngadeg kok mak. Iya. Ya.
Ya pokoke aku percaya kok ana piyai tekik temuwo kene iki piyaine padha penggali longgar ya. Gandeng ki Pak Lurah ya tidak memungut sepeser pun biaya wayangan ya. Wayangan ki kagem para warga kabeh ya sak tundha sak bilik-bilik sik ngarep ya lenggah sing mburi men padha presa ya. Ngono ya Mak. Yo teruske Mbak Orisa. Ya. Engko mariane rada angel lho, dusun tekik. Ya. Ki angel iki. Tiba Pacitan. Ayo Mbak Ika. Pacitan Serwi tanggaping sasmi. Panas yo Mbak sapa Mbak apa Elisa ya. Panas udan ora gawe kaget. Ayo anting parian ayo belajar dusun tekik ora kleru. Tuh sepira to? Nano neno. Iki ngapa ya Caca? Ayo nek sinden jatilan ki ya ngono kuwi. Iya. Agar niwara kang serupan dadi. Ayo. Tuku benik. Tuku benik, betul. Karo yuyu. Bola bali kok milu ayu. Lah piye? Ya wis, guys. Wah, dusun tekik. Warga dusun tekik. Heeh. Tansah rahayu. Ah ya wis, saking bingunge deh. Ayo Mbak Agnes. Ana sik dekik. Janggute kuwi. Janggut dekik. Iya. Mugi warga dusun tekik. Iya. Tansah gancar rezeki. Tansah gancar rezeki. Tekik apa temuwuh, ndak do bingung. Iya. Oh temuwuh. Temuwuh ganti ayo gawe. Gampang kok. Mulai ngombe wedang wuh kuwi dadi temuwuh. Iya. Yo nyaponi aku kepoyo. Kuwi yo dadi temuwuh. Ora apa-apa sing penting dadi temuwuh ora apa-apa. Tak ampete wae. Diampet wae ora apa-apa wis. Engko ditatur. Kuat napa, Pak? Ayo gawe. Mugi warga temuwuh. Sehat-sehat awake. Sehat-sehat amin. Jajare Mbak sapa Ika temuwuh. Ana Pak Dukuh. Tiba Neng sandingku. Terus warga temuwuh. Desa napa dusun to, Pak? Desa temuwuh. Desa. Nek temuwuh desa, nek dusun tekik. Oh nggih. Desa temuwuh. Mugi tansah maju. Ya, desa temu mugi tansah maju. Yo jejere.
Aku kecelik. Terus tiba tekek iki. Weruh wong edan. Wis mau ganti kowe. Terus Warga temuwuh tekek. apik. Tansah lumintu karaharja. Ya, amin. Jejere ya, Tin. Temuh apa tekek? Sakarmu. Aku lungguh timpuh Heeh. keju sikile Nek keju sikile terus. kagem temuwuh Heeh. mugi rukun wargane. Amin. Ya, jejere. Mbak Ayu, yo. Ambune tengik. Ambune tengik ning tetep nekat. Tempe bosok ae lho, Nak. Iya. Kae nek diudari ngono ya ambune tengike ra jam-jam. Ning tetep do disambel, do nggo gawe sambel tempe bosok ya nek ra jam-jam. Iya. Terus Aja diuntal. ambu tengik kok aja diuntal. Ya tengik to, Pak. Ayo. Enak. Setengah bosok wae tengik. Nggih. Ya, terus Mugi dusun dusun petak putih. tekik. Mugi Mugi dusun tekik. Mugi dusun tekek Aja adoh saka tindak kriminal. kuwi apik kuwi nek marep nguntal itu ndak kriminal. Ayo gawe wis Mbak Neti. Ya. Tuku lawuh Tuku lawuh neng Malioboro. ning Malioboro. Lawuh sepatu. Terus Mugi dusun temuwuh mugi dusun temu. kalih saka rubeda. Kali saka Rubeda ya apik, kali saka Sambikala ya apik. Ya, terakhir monggo Mbak Ayu, ya. Ayo Yu. Aku dilirik Wah. kayane seneng karo aku. Wah, kowe gegeden rumangsa kowe. Ku sing lirik kowe iki cen kira. Terus Mugi warga tekek heeh. tansah bersatu. Ya, terus bacute sapa mau? Panas udan. Oh, nembang sik kok warung nembang kok nyekel HP lho mesti tating iki. Pundi, Pak? Kowe kuwi apa ngabari kanca-kancamu aku nembang lho, bari iki aku nembang lho. Do disimak ya, do disimak ya. Nggih, tak kon ndeloke. Alah, wong duran di HP kok ndelok. Ya. Panas udan. Udan panas aling-aling. Capek. Capek gunung. Ya kanca-kanca, ya. Misoang capek gunung. Yo Mbak Ayu, nadyan wadon. Nadyan wadon Sarta sarta lanang lanang inumane monggo. inumane banyu Dene bane. ayo Ting, maju. Ayo. Maju
maju ya. Maju ndono. Anu caping gunung cara Madura. Iya. Yo. Nyawa Pakde. Apa? Ngopo? Ora apa-apa aku iki mbok sing jeneng Sindet iki mbok ya penuh dengan apa jenenge keanggunan. Iya. Wah anggere muni ngadeg kok mesti ngentrok-kentrok iki kaya ngipatke apa ngono lho. Sampeyan kok kaya seneng banget tenan to? Karo Ya sampeyan kuwi lho. seneng banget piye? Jirine subscriber wis sampai pinten Pakde? Oh iya, iki dalang Senowi subscribe wis nganti 100.000. Oh iya, luar biasa. Iki penonton mesti akeh. Wis gawe wis. Kowe iki engko anu sesuk anu syukuran. Iya. Apa? Hah? Apa? Mbleh tempe. Iya. Tempe tok. Ayo ben ya. Nyawur adikake motor wae sindene. Apa? Motor siji-siji. Ayo syukurane sing rada gede, mosok wingi meh dikeki bakmi. Gekno duduhe meng banyu panas dikeki uyah. Oh ngono wae dodol lahap kok. Aku ndelokke rupa-rupa penabung rupa-rupa ngelih iki nek kaya apa. Wis sesuk tak tukokke motor siji-siji. Iya. Motor tip. Iya. Ngepit wae sikik sinden-sinden iki saiki do tuku pit. Men awake doran jebluk-jebluk kaya ngono. Ya, ayu sing wis tumbas pit. Oh iya wis apik yuk ngepit terus yuk. Men awake saya cilik, ndase gedhe ya padha wae. Padha wae ya nek heeh. Nek kok gunteng. Yo, Ting. Are jaman berajuan. Ya, iringane ya beda iringane. Monggo, yuk. Ki jaman berjuang boleh kengan putrake milih ramate ursanenko Iya, cakepane wae deloken iki cakepan bahasa Madura. tapi geronge tetep dinggo. Oh iya, Ndik. Oh my suwung sayang ngono ya. Lali aku ya. Pirang-pirang bengi wis dunekke terus kok lali terus to, Pakde. Wis kowe iki rasa cerewet gek nembang omah. Malah protes ki ngopo? Sing jeneng dalang ki ora duwe kewajiban gerong, sing gerong ki sing duwe kewajiban gerong. Dalang ki sing mikir lakon, sing mikir apa engko lampunge piye, critane piye, isih mikir piye carane ngethoki bayare wiyaga. Angga, ya. Syukur bisa beras gunung desa dadi rasa dene ora
Zaman berjalan boleh dengan putra Mon sarento berakhir di tenan cah siji iki ketoke nek omongan ya nyelekit ning ya bareng joget ya tangane nganggo ngene barang ya terus dintekke no sunek ambegamu ki lho ora dicedhake mek srok srok ya nek ambegan ki mike didohke kuwi ngopo dicincing-cincingke iki ora iso obah nek dipepet-pepet ngene iki maksudnya piye nek dijariki kenceng nek dijariki kenceng gak iso obah dudari gawe ora rangkepan bocah kok lugune ora rangkepan ayo dudari tenan penontonnya bali kabeh iya ra apa-apa ya ngene ra apa-apa cincang sithik ra apa-apa sedilik wae kok ya kaya kempole iki apik-apik ya lumayan ya ngene lumayan apa ya telo ngono ya syukur bisa rampung suwuk kaya nantang aku malah aku iki sinden ora peragaan busana ya nyo tak kai sabunnya kuwi gebek raine iki mantes sak ya kuwi arep sabun ngono tok nggo kuwi saka Pak Dalang kuwi gedhe khasiate iya dinggo esuk sore iya ora seminggu entek sabune kowe melu aku raine wis pinclong kan sampune wae Pak De sampe kan ra duwe rambut to ya hah kowe muni piye kowe balen ana muni piye lah pas ning apa live streaming lho tak delok benakne rambut wong ora enak rambute ya James Bond ngene nggepe ora ranti rambut kaya tau weruh-weruh ya duwe ane saumurku ki ya sarang-arang aja terutama sing dhuwur kene iki kokean mikir dadine wis sok rontok-rontok iya kokean mikir polahe para wiyaga-wiyaga iya apik Mbak Anting Lambang C sekolahane ndi iki nang Institut Seni Indonesia semester 4 ya no semester 4 lho asli piyai